Niken Salindri Mayangkara. Lelo oh kangen jogetmu nak ya yuk oke Cinderella Andi dengan sepatu kaca. Kaca apa? Hiasi motonya. Kosong hiasi motonya. Sepatu kaca apa swalo. Gitu nggih, Bu. Oh, nggih sepatu. Iki to. Kaos kaki. Ya, senengane Asad. Tunggale Kiki lho. Senengane Asad ngono-ngono kuwi. Lah iki lho. Cinderella tiba. Kaca-kaca yang ambil. Iki ta. Oh, wajan mat. Oh. Wedok lengene gedhi ya. Hamil. Wah. Pira? Bayi 10 wulan iki. Lah wedok weteng karo ndure kok padha. Filmmu nak. Oh iya. Apa? Lelu.
Bleguk. Ora dibacot ning Apa? ning bokonge mbleguk kuwi lho. Lah iya kudune ae kuwi. Lah ya anune mbleguk ngono. Cetuk anune apa? Apa-apa? Anune apa? Hah? Anune apa? Gelungane mbleguk Lah ngono ngono. lho. Pak Taro. Heeh. Iki enggak iso asene dirodokne rene no ndak iso ya. Tuan rumah kepanasan buana. Lah aku sansaya. Akeh mau ngumpet lho, Mas. Sabar. Wis nyanyi ning kene wae. Kowe engko lak masuk angin lho, Nak. Masuk Ora. angin ora? Aman ya? Aman. Tak Ya. ning kene sak jam sik ya, Mas. Kesenengan saya nyuting. Iya, Pak. Nyorote iki kenceng lho. Lah. Nyorote kenceng. Hati-hati. Ngono, didangane sithik, Mas. Ketokno kurus ya, Mas. Lah iso sing kurus kaya wong gering lho, Mas. Lho dalah. Aku lagi ngomong ya. Polahmu. Makane gocelono aku. Ya wes kene. Saya mengucapkan selamat siang semuanya. Yang tidak kelihatan harap bersabar besok nanggap dewek. Malah mbok pateni. Iki kok rusak. Weh, Harap bersabar. bocelan kene. Nah. Oh minta foto. Ngono. Foto. Awas. Yes, ngono. Ini acaranya manten. Sunatan kok manten. Apa ya tuh motor jadi manten putrane sakmene mbane. Iki sing sunat jane sing iki apa sing kae? Sing tengah iki lho, lek bapake iki wis kok. Wah. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Yang sabar ya, Bos. Ya, tunggu dulu ya adik-adik ya. Ini temannya Mas Dewangga. Sudah? Ya, sabar dulu nggih. Nggih. Ya. Ya, matur nuwun nggih. Sebentar nggih. Nanti Iya. Oke, terima kasih semuanya. Ya. Heeh. Ya, Nduk kan. Yuk, Wes ning kene ae. sumuk. Kowe golek molong iku tadi. Iki lho, ini teman-teman dari Mas Dewangga. Ya. Minta foto bersama buat kenang-kenangan. Mo. Lah, sing sunat terus nyuwun. Oh, Heeh. aku ndek situ. Ya, sama lewat kene. Lah itu sudah bek mencep loh, Mas. Ya engko ben ditata karo Ini tukang namanya fotografer. Dede Wangga Saputra. Saputra. Semoga jadi anak yang soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Semoga tercapai cita-citanya. Amin. Semoga besok saged migunan itu Prabangsa lawan negara ya, Mas. Amin. Ya, Nak. Amin. Duh, bangga mbok pateni. Wes sampean kono sik. Heeh. Sesuk tak tumbasne sesuk kono ku ya. Ya, tenan ya. Ya. Tak njaluk dhuwit mamamu. Mari kita Aman. melompat. Iya. Kowe ceblok ndeknya urung mari kok ayo. Halo adik-adik. Aku lewat mana? Nik kan Permisi merasa ya sayang. anu nggih, nik kan jajar kali bapak kok meh koyo bojo keloro Mas ngono. Buana wis teratapan Buana. Burengan, oh nggih jenengan gurune anu nggih anu nikan nggih. Oke. Foto dulu, oke dari teman-teman Mas Dewangga Saputra. Untuk diambil gambarnya, yoga biar makan terus. Nah. Yuk. Ayo tante. Masih tahu. Asik. Oh. Oke, terima kasih adik-adik. Aja dijongkrokne lek bar foto. Aja gelut. Heeh. Soleh sunat kon nanggap ya. Sampeyan soleh sunat gitu nanggap Mbak Niken ya. Urung sunat to? Wis, njaluk sunat neh ya. Heeh. Nggih, matur nuwun terima kasih kepada teman-teman Mas Dewangga Saputra yang sudah hadir dan mendoakan Mas Dewangga Saputra. Semoga kalian tetap menjadi teman sahabat yang akrab, sahabat yang kelak nantinya bisa sukses semua. Allahumma amin. Nduk Niken. Sik. Nggih niken sumuk. Amargi ngeten mboten betah sumuk niki. Wong teng griya ngoten mboten enten anu genteng diuculi ya, Bu. Gentenge diuculi ben ketok adem.
Gentenge diuculi ya. Ya nak, Ya. awake dhewe sak kanca sak rombongan iso marak sowan ana tlatah Karang Tengah Bagor Nganjuk, daleme Bapak Prasetya Dipranata dalah Ibu Catur Kristianawati. Iya. Acarane sunatan Mas Dewangga Saputra. Heeh. Sampean sing dianti-anti nduk rawuhe. Iya. Angopmu wae. Angopku ngono lek dibuka ndarek gak sopan. Lah Tadi ngopi. Oh. Iya. Ya disapa dulu. nggih niki ngaturaken selamat datang juga buat para tamu undangan. Enek ese apa ora? Lho. Piye to bocah iki enek. Aduh. Paringi dalan Mas. Iki lek ora ditoke wah. Nih kan Dalam. awakmu ji. Ese ning kono to Mas. Ah, aku mau ini. Aku mau ini. Ini Ayo rasa- balik. Ah. Ayo kan. Tidak. Aku malah buat tahan ini. Ngawur kuwi didol kuwi. Bayar Mas. Tuh, niki mboten bayar ta? Bayar. Ngawur delok. Aja sok ngombe ngene iki kok lek pilek ngawur ora pareng. Ora pareng kok. Piye to Mas? Ayo. Lek ngono. Enak. Ini Ngawur. es rasa stroberi. Stroberi sigar kuwi apa piye? Coklat. Kowe aja sok njikuki. Kowe ora becek nang njikuki. Ora buuh nang. Yo, carane nyokotol ngene piye? Ngene, nyakotelnya. Nyakotel. Caltan. Enak mesti. Kok malah gak enak Mas tipakmu? Malah to. Dadi Pak malah gak enak. Wes. Monggo ora cetha kuwi. Padha ae kok. Ayo, Nyandi? kita nyanyi lagi no. Nyanyi nah ya. Ada permintaan lagu napa, Bunda? Bunda, boleh mripate. Kowe engko tak. Ada permintaan lagu napa? Enggak. Oh, santri pekok. Kalau kamu nyuwun lagu apa? Ikan Ini ungu. Dek Saputra Dewangga ini. Walik, Dewangga Dewangga. Saputra ini udah punya pacar apa belum? Oh, belum. Ben Oh, udah pacarnya di sini enggak? Tapi ya pacarnya disunat atau malah ramoro. aku bayangne ya. Pacare sik disunat terus sing wedok teko. Lek mau bayangnya piye? Lah iya to, kan wis pacaran. Umpama sampean karo Mas Dewangga pacaran. Ya ora mungkin no, Mas. Umpama. Oh iya, Lah umpama. terus sampean teko rene terus acarane Mas Dewangga sunatan. Kira-kira kowe sebagai pacar perasaanmu piye? Ya gak piye-piye to, ya seneng to, Mas. Seneng ya? Ya seneng no. Senenge nyapa? Hah? Senenge nyapa? Pacarnya disunat to. Piye to? Iya wis tak nyanyi. Hah? Nyanyi. Hah? Nyanyi. Nggih. Lembah. Ngapunten Bu nggih, momongan kula radi oho niki. Loh, aku gak paham karo jalan pemikirannya Mas Bambang. Ora lho. paham lek karo aku ora pati paham, tapi lek harus ditoke kayak paham kan Jajan. Kalau bisa jangan pacaran dulu ya, kayak Mbak Nikan jomblo. Lambe godir. Anaknya sinten? Ya anak ibuke iki mosok anakku. Ngawur. Sing lanang moto ya anake sinten. Sing lanang moto lho kok anake sinten. Sak menika temere 10 nggih. Lho. Untune sampai garing. Iya. Kowe Tuh. Yo tak kira ninggali wi mau. ora. Ayo diparingi lagu apa? Ayo diparingi lagu sing halus-halusan sik wae, Mas. Ya, sampean sudah tau nyanyi Aku kangen lagu-lagu langgam. Apa ya? Sampean apik lho nyanyi langgam iki. Wah, suaramu seutuh. Lagu langgam apa enake? Nah, Ada request gak dari teman-teman Mayangkara? Tayop. Tayop wae nih. sewindu. Bisa sewindu? Sewindu. Oke. Ya. Ning kising Ati ati kang suci.
Suarane blendrang. Lelo. Lelo ya. Semoga menika pasugatan saking Nduk Niken Salindri. Enggak kowe nyelot bendina petruk kok malah ora mari malah nemen ohmu. Yo. Yo. Niken Salindri, Mayangkara. Lelu. Mayangkara lelu. Kang suci tak bundeli senadyan nada ning aku tansah ngranti kok ngono? Bece eling ya. Yo. Lila. Yo, yo. Langgam sewindu katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh menika ingkang dipun aturaken kaliyan Nduk Niken Salindri dipun kairingi nggih menika campur sari Mayangkara atur sungsung atur lelipur sugeng amirsani sugeng midhangetaken campur sari Mayangkara Niken Salindri. Yo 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 hae hae
terakhir tanyanya nih kelas pira Mas? SD. SD. Kelas 5 ya ora 6. Salah. Kelas pira? Kelas 4. Wah. Lagi iki mbok nyanyekne nang. Ning alhamdulillah suaramu JAP Jauh. Masa ta Mas? Eling ya nak ya. Eling. Lah ya biasane nikan itu mbiyen patrah budale saka Pesinden. Iya. Terus saiki tenare musik ambiar-ambiar. Iya. Kuwi di Gula Wentah Mas ya sampean lagune ambiar ning tetep klasiknya aja nganti dilalek. Iya benar, mungkin sekarang fan-fan ini fan pendatang baru itu tahunya kalau ini kan tuh lagunya ambiar. Lagunya sinden konser. Tapi itu ya bener jane nek saiki tapi ya sing biyen bibit kawite ngene iki klasikan. Alhamdulillah ini pengumuman juga Mbak Niken habis ini juga mau syuting. Sinden apik suarane bariki arepe terjun ke dunia drama. Drama apa Mas? Nyanyi sinden ajaib lho apa? Sinden apa? Shush. Itu masih buat rahasia dulu. Oh gitu ya? Ya didoakan buat para fans semoga nih kan bisa main bintang film. Ya bintang film layar tancep. Kowe ditancepne ning layar maksudnya. Film lebar bioskop kok lek bioskopku tayang kok Mayangkara do tak bosi ning ndi ngono neng. Ning ndi? Mayangkara minta ndek mana? Ndek Afrika. Lho, nyapa ning Afrika? Perindapan tak bosi ning Perindapan. Terimakno perindapan mbok ning omahe Asat to. Nyapa ning perindapan barang. Ya kan sebagai apa jenenge? Aja mbok carono ndok. Bocah Mayangkara malah jak ning jalur Gaza no. Ruwamen ngono. Nisa. Piye Nisa? Ambiaran Nisa minta. Lah Mas Bambang Bawowo gak diparingi. Gak diparingi. Enggak. Ya, oke diparingi sing ambiaran. Kita paringi yang ambiaran dulu ya. Ya, ganti mergo iki suasanane mau minangkani katur kagem sing sepuh. Saiki ganti sing nom-nom. Ayo kene. Dalem. Sinten? Nggih. Oh gitu, nggih. Mas sinten? Baby. Ya, ini ya. Baby. Pangah. Kok panas piye tok? Piagem. Oh, udan. Kok buwe. Oh, adem. Kok iso panas. Ya, foto dulu Mas Abi. Foto tok mbok nanggap. Nah. Nanti pernikahannya Mas Abi mau nanggap kita. Amin. Rencana. Enak ta no? Lah ngono dinikmati. Apa lagunya? Apa sembarang wis sing batur. Santri pekok. Nggih, ini penggemarnya Mbak Niken luar biasa ya toh. Asine sing mirsani iki yo akeh nang njaba kono. Iya, akeh banget. Ning ora bisa mlebu ana kene mergo ora dadi tamu undangan. Ngono. Ya. Tapi juga enggak apa-apa kalau mau masuk juga enggak apa-apa tapi aja njupuk panganan prasmanan. Kowe kok kejemen kok. Soale ora dadi tamu undangan. Kowe yo kejem lho. Aduh terima kon nyawang mundahar. Santri pekok? Ya. Oke. Bapak Ibu yang saya hormati tamu undangan yang hadir pada siang hari ini, mari kita berjoget bersama. Mbak Niken akan menghanturkan satu buah tembang lagu yang hit untuk saat ini. Apa? Kayak wong jane keplok apa ya Mas? Ngeploki sampeyan mergo seneng. Bocah tambah joget bareng ya. Dikasih santri pekok bersama. Dikasih dalan Mas. Santri pekok. Santri pekok bersama Niken Salindri. Maya. Ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah.
Kusuma Mayangkara. Yo! Yo! Ica! Mantan lah. Begiro. Selamat siang menjelang sore. Selamat siang menjelang sore Mas Bambang. Ya, ndohani alhamdulillah awake dhewe wingi saka Lamongan, saiki bablas ana tlatah Desa Karangtengah, Bagor, Kabupaten Nganjuk. Niki teng daleme. Ana daleme Bapak Prasetyo Adi Pranoto kalian Ibu Catur Kristianawati utawi Bu Ana. Sing lenggah teng mriki nggih. Nggih kagungan kersa Tasakuran kitan. Sunatan. Sunatan. Ya. Oh, sunatan. Berarti sunatan ki sunat. Ya. Apane? Duh. Oh. Sunat kuwi wajib kanggone wong muslim. Muslim. Ya, kuwi ngilangi rereget. Rereget. Dadi kuwi maune lho malih. Ngono lho. Aku sok ngerti ya. So lek sampean duwe anak kuwi kudu disunatke. Ngono lho. Tapi nek anakku wedok? Yo lanang, sing lanang. Tak megelne lanang disunat. Iya, Mas. Nah didongake kanggo Mas Dewangga. Nah, dongamu apa kanggo Mas Dewangga? Mas Dewangga, semoga menjadi anak yang soleh, amin. Berbakti kepada orang tua, amin. Terus menjadi anak yang pintar, amin. berguna bagi bangsa, negara dan agama. Nggih. Kelas 6 SD ki wis duwe pacar apa ora nggih? Yo wis bocah saiki iki wis mergo nggawa sing jenenge Andriot kuwi mau. HP lho Andriot. Oh ala Andriot iki HP to. Uduk ipone. Ipone. Heeh, ngaturke lelipur nak kagem tamu undangan sing padha rawuh, sing padha ndongake Mas Dewangga Saputra. Iya. Ngaturaken mohon maaf ibu-ibu tamu undangan duduk nggih. Amargi ingkang wingking boten ketingal, ingkang badhe dahar mengke ngapunten boten sios dahar malah waduh nggih. Ngapa Mas? Wah repot mawon to sampeyan iki nggih. Rasa repot. Mas nggih, es degan bakso. Mas kamu warung. Dudu bakul ta iki? Udu. Kok bakul suwun nggih Mas? Enak arep nyedeki sinden rumah saku. Ya ngatur. Dilungkas sak njaluk nomorku. Ki apa nomormu? Nggih udu. Ya ngaturke apa nak? Sampun? Langgam. Ya diparingi sing mat-matan. Mergo Nganjuk iki tentang budaya luar biasa. Luar biasa nggih. Wong Nganjuk iki diparingi mat-matan ya kersa, diparingi dangdut, diparingi sing campur sari terkini ya wah. Menerima dengan baik. Rada awan ngono diparingi sing hot. Sing rock. Sak jerone rock. Dudu sak jerone itu. Napa? Ya wis rock ora nganggo sak jerone ya. Pinter. Semoga Bapak Ibu ingkang kula hormati sugatan saking kanca-kanca campur sari Mayangkara wonten Mbak Hani Kusuma lah. Sumangga lelo. Tak celok citra janji doh kang masih marah hati aman
Sindene lho koyo gurak manuk. Lho ora saking semangate. Saking semangate. Ngene iki nuduhke yen to Mayangkara lho profesional dalam bekerja. Ya toh? Mas yo lumrah awake ning tetep semangat menghibur tamu undangan sing padha. Heeh, mau piye enggak? Lelu. Pak Tarom. Ngeceo terus. Danono. Ya. Kledang Ilang. Kledang. Kledang kae tengah ternyata janji datang citra walut bisa Ani Busuma. Aku ngenteni loh Mas. Entenono, tak kerja sik. Lawangnya gak tak kunci. Oke. Bibar mbani nanjake ya iki. Iki sing paling dikagumi karo Mayang Keri. Mbak Asi. Ya, sing sangar dhewe. Ya, nanjake Abi Mayangkara. Ja. Ceta. Kowe apa tumon sinden didol ning Shopee COD. Banget ngomong iki lho. Nggih spot mbok sing apik. Ora terus sinden maju mbok tabi Shopee COD. Rumah samu ngene iki COD mbok kira aku ora gelem. Gelem. Aja. Kok rada rana lho. Rada rana. Anu to. Wisata lelaki. Anje, selamat pagi menjelang siang Mas Iya, Bambang. selamat siang Dok Afif. Anje, alhamdulillah, wah, lama tidak berjumpa. Lambe gudir nih kenapa? Kan ada beberapa jam gak ketemu. ketemu. Gayane ngono lho. Gayane dhewe suwi. Lama Udah tidak karo berjumpa. ora ketemu 3 jam ngono. Oh. Emang sampean kandi to? Kandi. Dadi santri ya. Santri nek ndi? Cacahe bar lulusan pondok. Lulusan pondok kabeh iki. Pondok. Alhamdulillah. Pondok Wejen. bersalin. Anje. Ini tadi dalam rangka apa Mas Bambang? Tasyakuran kita, Nok. Tasyakuran kita. Iya. Ada adik sinten? Dalam? Loh, bapaknya badhe kalih monggo lho lek sunat Monggo, malih Pak. mboten napa-napa. Wah, ibuke mangke sing bingung. Lanjut. Sunati loro lho, Nok. Mosok to Loh. Mas? Sunati loro, wong sunat karo wong mohon maaf nyuwun sewu, Anjir, karo wong piye? babaran, kuwi jek loro-lorone wong sunat. Apa iya to Mas? Domongi wong lanang sunati pisan. Heeh, pisan. Lon, ibu-ibu ke. Nyapa? Jarine loro ning tambah neh loro, tambah neh 3. Wong kakung wis ora gelem wis emoh. Sakit. Mbok menawa bapake purun malih lho Pak, monggo lho. Yontek kan. Apa sunat-sunat masal apa piye? Oke. Ya aja nyapa. Aja. Oke, heeh. Oh, durung disunat. Wo. Oh, ki lho yo enak. Ya iki jenenge sinden cewek ya iki. Kok cewek? Cewek dan cowok. Cewek dan cowok. Dhuwur Oke. cewek. Ngisor. Ngisor. Lah dalah. Pak Tarom. Panggah Pak Pak Tarom. Tarom panggah. ajane. Ya, Ya, Nce. iki tamune sing padha rawuh alhamdulillah Alhamdulillah. budak banyu mili. Leres, Mas Nggih, Bambang. monggo sekecaken Ibu. Monggo lho. Iki memperlambangkan bahwa panjenenganipun Bapak Prasetya Adi Pranoto Ance. adalah Ibu Catur Kristianawati utawi Bu Bu Ana Ana. piantun sing semet dulur, sing Nggih. grapyak, sing sapa wae mesti dirangkul Nah, tegese. loman Iya, barang Mas ora Wejan. bedake iki apa iki apa kabeh direngkuh. Anje alhamdulillah. Ya ngono kuwi Mas kuduan Iya dadi no, wong iki, heeh. makane tamune padha rawuh Tamune donyake. Wah, jan eram. budak, no. Ah. Iki sebelah kiri ana sing kubu sebelah kanan. Wah, jan Masa ana kubu-kubuan? Anak iki. Iki sebelah kiri ini apa? Sebelah kiri ini bagian
Sasana Boga. Sasana Boga yang sebelah kanan. Sasana Rinenggo. Yoga lah. Maksudnya Dinda ini Sasana untuk Ancewa. Nyanyi Mas. Ya nyanyi apa ngatur ke apa. Mumpung ketemu warga masyarakat wonten ing tlatah Karang Tengah Bagor Nganjuk. Oke. Afi. Ya saya sebagai Mbak Afi. Patraku ya Afi tenan. Tenan ya, tapi ini gak penyok ta aku. Gak penyok ya. Aman ya, aman ya. Aman. Mas Atun guyu. Ya. Semoga Bapak Ibu sinambi yang rapi dedaran ingkang sampun sumadya menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari Mayangkara Niken Salindri wonten Afi AR Audio La. Semoga. Semoga. Laguku to no. Masa to Mas? Ireng manis. Ireng manis tenan. Spesial buat Dewangga. Kebayang ya Mas. Gayeng ning Nganjuk wis to enake ngene iki. Penontonnya jan yo membludak sekali wae. Mbludak sing padha rawuh ya mbludak. Lanjut ya Mas. Oke. Ya. Mong jalaran bepisan dipaksa bisa hilang mereka kelingan nireng manis sesarengan kalian campur sari Mayangkara Niken Salindri anggenipun dinten menika semarak sowan wonten dalipun Bapak Prasetyo Adi Pranoto dalah Ibu Catur Kristianawati utawi Ibu Ana wonten bagian tasyakuran inggih menika Nak Mas Dewangga Saputra nuwun kawula nuwun.
Lah ngopo ngeden kok patak ora? Mergo saking lagune enak yo gek dhuwur. Oh, lah padumu nadane Patra yo kedhuwur. Lanjut ya. Mong jalaran bisa dipaksa. Langgam ireng manis. Ireng manis. Sampun katuran Mas Bambang. Ya, Jan. Cocok ya kagem Mas Dewangga. Nadianto ireng ning manis. Manis yang penting manis kuwi Mas. Kayak aku ngene iki manis. Manis Jan sampai dirubung semut tekan dinding lho Jan. Lho rumah. Sampun Mas Bambang. Nggih, sampun, nggih. Matur nembah nuwun Mbak Afi sampun ngaturaken langgam ireng manis katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Mboten kata lumpen monggo ngaturaken sugeng rawuh kagem tamu undangan ingkang kantemben rawuh langsung tumuju kemawon wonten ing sasana buga. Kagem tamu undangan ingkang sampun jengkar saking palenggahan matur nembah nuwun rawuhipun ugi sampun paring donga dumateng Nak Mas Dewangga Saputra putra saking Bapa Prasetyo Adi Pranoto dalah Ibu Catur Kristianawati utawi Bu Ana. Mugi-mugi panjenengan ingkang kondur tansah jinangkung rahayu wilujeng slamet Allahumma amin. Tamu undangan ingkang tasih lenggah sumangga sinambi anggrahabi dedaharan. Nggih. Alhamdulillah menika Mayangkara saged marak sowan wonten ngarsa panjenengan. Mbok bilih mangke wonten pamundutan tetembangan monggo saged request utawi nyanyi kiambak mengke wonten pepanggungan sareng-sareng kalian konco-konco campur sari Mayangkara ya. Nah ini kita tampilkan selanjutnya urut sesuai posisi duduk. Mbak Hani sampun kita, Mbak Afi sampun, terus giliran siapa? Mau kurang semangat. Mbak Hani sampun kita, Mbak Afi sampun, terus selanjutnya yo iki no, yo iki, gawe ibu nih kan kariye, maksudnya kari kan awakmu diutus kari ning kene, ora oleh kondur, dipek mantu. Nggih, semoga Bapak Ibu